Aku sing diprewangan siji. Lah kowe nyapa kok nggawa sinden wanita Rainaga? Ya wanita Rainaga piye? Iki mastere kene iya iki. Sik to. Mosok aku padane karo anu mbok-mbokane dadak merak ae. Mosok metu aku mbok ana ning ngene iki lho. Awakmu iki lho ngomong sing kono. Sapa sing nantang? Wis kono yang nantang. Hadi, ndek jibuk Sapa? sinden kene. Kae lho, Cerpil, percil. percil. Aku iki Cerpil grupe. dasmu iki percil. Pak Yato. Gondo Potro. Gondo badakmu. Sapa? Guna Carita. Guna Carita. Jeneng lah. Gondo kan anu bakal ngogas. Cok Gondo Potra. Ya, Guna Carita. Kowe lho isomu apa? Aku lho sinden 1 2 3 4 5 wis beres. Ya tetep nang kene Mas. Kompak-kompak. Kene lho, Dron. Yogane kompak. Kompak. Yogane nom-nom. Nah. Sindene nom-nom. Dalange tok sing tuwek.